kewan-kewan. Ini kewan-kewan menika kegambaran Duk nalika semana jebul muduling satriya ing alas genti wana bunga kang tinandha kanthi kara-kara. Wajibe kita bocah Islam iku kudu sing sabar anggone ngoding ilmu awet kanthi bisa mengerti Allah pangeran ya Allah Rabbi titik permatahari mulai berjaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa berderajatnya di dalam dunia dan akhiratnya mudah-mudahan bisa masuk surga final menyatawi kalau kami nama Islami kami Islam sudah yang terang asal dawe dari mengira prokonco awaru ono rukune Islam yoiku limo sahadat loro rukun kang siji soho sira kelawan haji pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat empat poso bulan Ramadan limo haji lan puasa Seni kewan-kewan sing kuat gambarke macan utawa saruk dino sing lemah gambarke kebo sapi lan warak sing bisa dimaneka warna karo menungso ya dipecuti ya digeret iki gambaran macan yo pangarsa pemimpin dadi pemimpin iso ngayomi melindungi
tombo. Jawi, kalau agami nama Islami, agami Islam sudahlah terang. Bali bos. Luwe dari pangeran. Nyeprok kanca ngawaru ana rukune Islam yaiku lima syahadat, loro rukun kang siji iso sira kelawan haji. Ngapunten jadwal kawula nggih padat sak menika pun melebihi waktu jam 12 lebih 20 menit.